Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Motor trilis sinten? Mas Bagas bagus. Oke, jadi di kesempatan video kali ini aku lagi pinjem motor ya guys ya. Mau beli biar masih belum cukup umur. Nah, jadi ben gawe sik lah, ben ngerti sensasine sik piye. Terus yo jenenge anak lanang yo guys ya. Iya Le, nggih. Brian suka. Seneng. Ndang mimik susu sing banyak, maem sing banyak, nek siang tidur, nek wis besar bisa tumbas sapa? Tumbas apa? Nonton trail. Brian mau numpak. Seneng. Piye nek numpak? Endi cetekane? Oh, iku cetekane, kontake to? Cetekane. Lah ya kontake, cetek ngono. Oh, ngono. Coba didekek tengah sik ya. Dekek tengah sik. Nah, review ndi neh? Papa mbok dudu apa neh, Nang? Apa? Apa? Iki jenenge apa? Sekok. Iki lemae, lemae iki ben gak mlebu kene lho lemae. Lemae ben gak mlebu. Iya ta? Nah, jadi ini aku lagi test drive motor trail. Panas. Boten panas. Nah, iki sekoke anu, iki sekoke. Nah, iki rem. Iki rem ya no, iki rem. Nah, panggone ngerem iki le, iki ditetek ngene to. Pitok ngene engko rem iki engko mandek set ngono, ya. Ngerti? Nah, terus rem guri ndi rem guri? Ayo rem guri. Lah rem guri iki. Iki rem gurine. Carane ngerem piye iki lho? Dipitok set. Dadi iki engko ngerem kene. Remnya nak kaki, satunya remnya nak tangan. Nah, aku rem. Nah, nah iki mesin, iki mesinnya motor. Pilek guys, gambus, yang bersih guys. Bon. Nah, iki mesinnya motor ya, mesinnya. Iki kenal pote, ya dah. Oke. Okay. Boten panas, wis adem. Oke. Okay. Es adem. Businin di busi, busi. Busi. Busi iki lho busi. Iki lho busian, busi. Sik tak nyeluk mama sik ya. Ya. Iya ya. Sing banter. Cek prasmu. Oh gitu. Ayo, sebelum nyoba sebaiknya Brian ngomong Mas Bagas bagus sih, pinjem nah boleh ih Mas. Si banter. Mas bagus. Ndang. Pinjem. Iki udah enek wonge ya. Enek wonge. Ayo kita nyoba. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, aku mau nyoba dulu. Umbe. Guys. Umben nih teko ndi ndi. Nggowo kalau Pak banyu, Pak. Nggowo banyu, Pak, Pak. Wis tak rawuh yo. Wong isuk teko ndi-ndi lo ketara lo ning kameramu. Oh, sok ketara. Cuci muka dulu ya, guys, sebelum cuci muka dulu, Nang. Oke. Cuci muka dulu, guys. Nepres ning kamera. Bon. Ya. Ayo. Wes aja mbok anu nek. Ya. Guys, aku mau nyoba motor trail. Halo. Guys, aku mau nyoba motor trail. Caranya naik seperti ini guys. Ayo. Jangan naik seperti ini. Kakek, ada yang punya, kita pinjam dulu ya. Tang. Dang bilang. Dang bilang. Mas, satu pinjem bi. Om pinjem dah. Mas. Piye? Isin. Mas pinjem motor trail. Isin. Mas pinjem ya mas. Oke. Jadi ini ya guys ya. Jadi anakku itu kepingin bener sampai sing namanya motor trail. Nah, jadi seperti ini alhamdulillah keturutan. Iya, pun dicetek nek gocekan.
Teng. Greng, caranya ngelak seperti ini, guys, di depan sini, guys. Ya. Mak, tek. Kurang diceklekne. Ceklekane piye, Mas? Tek. Wah, pun, guys. Sepertinya bunyi, geng, geng. Gas dhewe yen. Ndak gas dhewe. Gas dhewe nah. Nyolot lho, Pak. Ndak bocahan. Ndak diter lurus. Ndak. Ke jauh. Gas. Gas ning ning ning. Lurus. Lurus. Ke jauh, Bos. Abot, Pak. Wah, enggak bisa lho menggani. Terima kasih. Nang. Kecet tak. Ngomong mak bagus-bagus, Mas. Bagus-bagus, mantap. Wow, iki Brian sak podo Mas bagus-bagus. Wis mantap jiwa iki, guys. Iku sedeng pirang anu liter ya, tangkine. Iki pirang liter, Mas? Sedenge. Hah? Sak liter tok. Sak liter iki kene ndi? Lah ya perjalanan ini. Nak omai samen sampai tekan di. Dah kanggo pirang dino ngono lho. Sak liter kene lemben teko. Orang ngerti lah. Kita ingin coba siampunya seperti gimana ya, guys. Nanti Mas Bagas sama Mas Bagas ndang piye carane ngetre warana, Mas? Ndang, Mas. Ndang. Ndang carane piye carane lho. Sampe ngetre. Pengen ngerti. Biyen warawan ono. Ben ro. Mas. Ki Mas apa iki, Mas? Bagus iki. Salah. Sing enek celundeng ngene pipine iki Bagas. Mas Bagas, tes. Ini kakaknya. Jadi ini caranya ngetril, delok nyan, brian nyan ngene lho, Yan. Delok Mas Bagas, Yan. Dan caranya ngetril nih, lihat. Diselah sik. Oh, seperti ini. Cek. Oh, karo ngadeg kok nek karo ngadeg gak iso ta. Oh, kok karo nek pomane ngadeg langsung guling ini piye? Tahu. Enggak tahu ae dah. Tes. Lho, Yan. Rime nggur ngarep tok kae ya? Rime ngarep opo mburi ya? Arep ana mburi ya. Oh iya pancalane kae teng ngono. Wam. Wah. Iki jambene apa ora? Iso. Iku rime sampe ngarep opo mburi, Mas? Ngarep ngarep. Ora tau ngarep mburi to. Endi mburi ora enek lho. Enek. Buri ini kena kena toh? Buri ini kena. Tapi mesti, tapi iki lo gas dilong ngene wis rindet. Jajalan. Kapan nang jajal? Pi, iki kok ora ngetrel pi? Ngetrel guys, kalah. Ora kuat jeneng wae. Ora kuat iki kan tak lungguh sekoke ampe. Weden. Neng, neng, iki mesin 2 tak lho iki. Ora enek. Kimbian pirang juta, Mas? Piraro lah. Gak ngerti lah. 10 juta sama. Tekoke ning ibuke. Bu, pirang juta, Bu? Bu iki larang lho, guys. 3 jutaan gitu ya. Jadi ini enak sih rodok cilik ngono ya masuk. Kayak Vespa ngono lho ya. Kayak cilik tapi sing laku aki, Mas. Tadi iso komen-komen ya guys endi sing enek. Sing gara cedek-cedek magetan ya sing mau jenis motor trail tapi sing laku aki. Ya sing gak gede-gede ya sik usia iki lah. Usia 2 tahun. Iki wis seneng ipol ambe motor trail iki Mas. Pol jalan tenan. Lelaki gentle guys iki guys. Oh, kok jelalah iki sik kena di semayani. Nabung sih ya nak. Oke mungkin gitu dulu ya guys. Jadi ini seputar nyeneng nih anak ganang. Gak ngetak bareng si Lian. Oke, iku kesini nak. Bayangannya, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Dadah, Yan. Samping. Oleng. Oh, oleng. Lu. Samping. Oleng. Dur. Ngepot. Oh, ngepot.